Wis kabeh. Aku urung. Aku mbiyen ra melu kok. Melu. Ra wae. Sing panggunge ambruk itu. Udu. Lah ngendi? Panggunge kena angin ora ambruk. Lah iya kena angin terus ambruk. Wis ta, kowe nembang sik kok bayarane keri kok. Ya diem-diem sik ngono lho maksude. Diam-diam apa? Delokke. Wis tak nggo tuku TV. Lah terus Kowe nek pengen bayaran sesuk ora samule ndelok TV bareng karo aku. ja aku ming kon delok TV. Lah rak padha ngrasake ndelok. Ya gak aku ngomah duwe nek ming TV. Rak cilik. TV kok 7 in. Monggo keluargane wong 6 nek ndelok dusuk-dusukan sirah. Heeh. Ya lumayan cilik kan duwe. Iya. Ayo, ya sesuk beres kowe. Engko nek kowe tak ning rasa ngerti sindhen-sindhen liyane. Lah napa? Ya kowe tak ulungi dhewe nek rasa ngerti sindhen ndak dong meri. Terus maksudnya piye nek Ya ngono? tak ulungi kok nek pas arep kanu kae lho. Ulungi apa? Duit po lemah. Biasane kok ngapusi e. Ora, wis iki tak amplopi kabeh. Ya tanggung jawab, ora usah kuwatir. Iya.